ingkang maha welas kelawan asi, ingkang maha welas kelawan asi, kelawan asi. Seniman lan seniwati, seni sandi Wara Candrasari, kang dipimpin rumateng Mama Haji Adinuradi, aramat saking Kedulegong. Sedaya sami nyaksen, sedaya sami ngormati lelampahan cariyosan siang puniki. Bapak panitia sareng ibu panitia, hilikireng tata titi nyunagung ing pangapunten. Gonane salat kelawan lu. Salam hormat kangge Bapak Toli Bekedik Minangkene sing duwe kroya. Bapak Toli kang ora gendon wong bangkir. Kang ora gendon Minangkene wong ora bangkir dhewe. Mimine lintange sing emang sayang. Kader beri bisa dipumpang wis condok ma tekane watone kang ora gendang kang ora bangkir dewe sarang mimilintang kadir. Cendek pambuweng Bapak Toli ngaturake matur kesuwun wong saking kroyek kang ora gendong kang ora bangkir dewe najan dilali-lali kelingan. Dadi kelingan mi bintang, mami bintang
bos mebel dewek sing bayari. Ireng-ireng lirirang cip ugane mangan kare nyawa. Sing duwe yana putih dewe Bismillahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat kepada Bapak Panitia Mbah Buyut Waru, juga segenap para undangan yang telah hadir, besar harapan kami dalam kesempatan siang ini ingin selalu menghibur Anda. Namun waktu juala yang membatasi, ini saatnya azan duhur berkumandang memanggil kaum muslimin dan muslimat untuk melaksanakan ibadah sholat duhur. Untuk itu gelar pentas Candrasari kami entikan sesaat, nanti dilanjutkan seusai sholat duhur. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Tambah lawas tadi kemutan
Bapak Toni Pongkroya. Najan dilali-lali legan dililipur. Kulan yang kira-kira kelipur. Tambah lawas. Dadiki. Gendon kang ora bangki Bapak Tolip sing dhek kroya kedhek sing ngormati Mama Mimi lintange kedhek ajalok digawe lamun digawe Kulo dewek sedulur dewek wong kang paling emanan saya kang ora gendon kang lare bangki mimine rintange kedik sareng bapak tolipe wong kroya dewek acara di sareng mi bintang minangkane bos mebel mimi bintang Sena jendela nilai kena gerkeningan Singa duwe diana dewek binangkan emame bentang Ajanani binangkan sarang wong porno terek kedekang hormati Sing dijalok kajalok gawe Buk, buk, deleng batur ke buk ya kak gua melaku satu ngubuk bay apa sih buk manek tadi ngelamun tak beriwin kira-kira ah sekarang gua kaget di sewotannya jarah setan jeket ceropa ya ada sok libatkan masalah di wong seje oh apa sih bakal sekiranya kurang seneng ngomong bagian kurang ngomong oh ketransparanan iku lebih penting ketimbang selindung-selindung apa selindung-selindung betul-betul rungok sampeane be sampean ya miyang beli wara-wara karo sempuk lho ya jadi sempuke sasa nabrak batu nang layu bae
Sira diwarakna beli lagi diomong sore. Beli. Sopot. Mau beli neko. Wong bae sewu di gede kemo. Sempuk. Nun. Dadi bakas lumaku kapan bae? Heeh. Konsentrasi penuh. Amber aja ngerugiakan wong sejen. Nggih, paham. Salam hormat Kang Gemime bintang kedik sing duwe mebel. Sering sing duwe diana punutur kedik sing hormat. Sarang AA gembole kedik sarang wasu bore kedik sing duwe radio lianti dewe. Ang yoyo acelo. Kok kakang kula takon sampean nembe kakang kula kekang tes jalanaken salat zuhur karo sampean ora kang. Sampean iki kokon iki santri kabeh iki kokon gawa beras jaiti beras sayur-sayuran kanggo apa kan kakang akeh makanan kakang. Iya. Saune mak kita sing arep takon kuwi lho. Bener maksud iya priwen. Ya akhirnya sampai sekurang pirang. Ning pedating sampai beli kamot ku. Pun kuarpan disumbangaken mendi kuluka. Tek sumbangaken meng sumedang. Halo. Ning pondok pesantren iki sayane. Ya Kang, beli. Ah, beli. Ari ku digawa meng Sumedang, Sumedang iki nyumbang apa? Sira ngurungu beli bahwa Sumedang ora bakal lawas maning ana sewijining pergantian pemimpin. Weruh ku setembakan. Nembe weruh ora kang kula sampeyan. Nembe weruh. Ah. Bu, beras pirang dacin dijahit? Nggih. Sayuran pirang kilo ditimbangi? Nggih. Dibeketi, ditanjakna dimuat ning pedati? Digawa meng Sumedang. Sumedang ki arep ana pesta. Sing duwe nok lan wong pindangan dewek sing hormati mame angger kedhit minangkan sing bayari acari kang jane mame nurut kedhit bos troye mamaku pindangane gede sarang bapak wasti panitia buyut warung lho kok Romo Rungu bu ning Sumedang je arep ana pesta ya Kang. Heeh. Kun ku pesta unjung-unjungan ya. Ya, kaya-kaya Bang ya Kang. Unjung-unjungan pada kira keroak. Ah. Ari kun pesta lautan. Sumedang laut ini ngendi, Bu? Iya, iya. Sira ki wuru beli sih. Pesta soten, pesta rakyat arep ana pergantian doro bupati. Oh. Konon Sumedang. Oh, dadi sampean gawa kabeh para santri tekaning Sumedang arep nyakseni pesta demokrasi. Demokrasi maksudi mah pesta pergantian pemimpin. Iya, konon ya. Kak, hari pun ana kaitan apa Sumedang karo Cirebon buka? Iya, kaitane erat loh. Parek. Ya parek. Bisane parek piye? Astagfirullahaladzim, siraki beli kelingan tabuk. Sekin tekan dak kena bokat sira beli kelingan hitung-hitung ngelingaken Kang durung weru tek bae weru ya. Ya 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 mangga. Kelingan beli sanalika jaman semana golongan 20 tahun Kang wis kliwat. Waduh. Lah kelalen kudu bahwa amparan jati benderane pernah berkibar. Nggih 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 waktu mau mah bener. Kanjeng Panemban Ratu. Nggih. Muride sing mancanegara. Pirang-pirang Dermayu. Wajale kok sumbang lan sejen-sejene bahkan akeh santri kang sing wetan. Nggih, nggih. Nggih.
sing bocah wadone gedhe dhuwur deteke kulite kuning ukuran 24 guru beli kelingan beli bocah wadon kelingan beli siapa koding ayo lamun ayo. Santri wadon sing wetan pasti kelingan bocahe doblong kuning kulite kuning kuning matane bening matane bening cungure lancip cungure lancip paham siapa ya paham Aris Baya kan? Oh ya. Ya boleh? Iya kelingan. Wis mesti kelingan. Apa modal kelingan nih? Apa, ya. Apa tuh? Nyawa samban-amban tok. Nang tuku pulsa bener beli. Ya. Ya. Kiriman beras setiap minggu sing wong tuane. Terus waktu ngirimi wis jaluk kiriman. Entok kanggo tuku bedak. Kanggo tuku merah. Kan kelingan lebakun ya, Bu. Iya. Oh. Lah sanalika jaman semono Aris Baya kan dikawin bener ning Mahaguru Panembahan Ratu terus yang cerita kelingan ya dikawin ternyata sejen waktu Nyimas Aris Baya terlibat cinta terlarang arti cinta terlarang cinta terlarang apa? Saya udah ngerti belik masa ngerti ya jalong yang burang itu la ilaha illallah Muhammad Rasul Pangeran maksudnya ya kunku tragedi kelingan beli karo bocah di bocah Sumedang singaran kesanulun bener ya kelingan buk sanili ke jaman semua ku karo mudi kelingan masih akan laka balik ya ya Aris Baya dikegerakan hilang singamparan jati hilang Aris Baya hilang digulati tiba-tiba beli ketemu ternyata kru bawa Aris Baya anak ning pendopo Sumedang isun mudi jumlah wong pira kan amut banget pitung puluh siji miyambul mana santri ku miyambul pitung puluh mana ki wis takona buat beli nganter iya kicip cilik penting tegawani golok cil wah makat ih kuduk kanggu apa sapian itu lih kanggu apa ya iya gawani kabe bro Aris Baya rabine siapa? Ya sama guru kan dua laki iya terlibat cinta terlarang karo Gesanulun Gesanulun ini bocan di iya Sumedang bukan wong Sumedang iya sing Cirebon nyeluruk mana wis pikirannya kita ki pasti perang tangannya ki gulet bu ya Allah beli ngerti ya bu iya donge wis tekan kana ketemu apa ngomongnya priwe cek Panembahan Ratu ci rayi Aris Baya si anak ini nggih JK Mas ya wis kare anak ini mah cara mak ramah gurune semaure los gak enakan bi semono kaya kono ku lemah mengkonon bae polisi yang cerita di kono di anak forum rapat iya rapat polisi yang cerita kanggo nutupi wewirang tanah sindang kasih diwekna ning Panembahan Ratu ning wong Cirebon blak semono ambane oh berarti tanah ning sebelah wetan kali Ciluto bener diwekna blak heeh lah bahkan saujare Gesanulun karena Gesanulun ki manjinge ora dihukum ya nggih ora jare jaman pengen moro dirajam lan sejen-sejene ora ada apa-apa kenal lah heeh Gesanulun diterima cintane Aris Baya senajana lagi bobot lagi peteng waktu kunku iya besok yen wis kawin ijab kobule antara Gesanulun kelawan Aris Baya Gesanulun bersumpah beli bakal nyampuri janin kang anak ning gua garbane Aris Baya indahnya buat atur kuat ya hah? Ya ternyata kayak Gesanulun aku indahnya kak kuat kalau menyampuri oh ya kuat yang beli kayak sirah main oh ya bahkan kunku perjanjian kunku tertulis waduh kang besok arep lanang arep wadon yen wis lahir bakal tekaku anak lahir batin bahkan yen besok gede kelawon-lawon bakal tek upai anugrah jabatan bupati ning Sumedang jare Gesanulun nih disaksikan para pembesar-pembesar Sumedang waktu kun ya para mahapati narpati yang pernah ngadiri ditaruh tangan kau ambil corot ini wong papat ya ku lebak pun jadi ya erat hubungannya antara Cirebon kelawan
Sumedang, Bu. Sampean keteken. Ya neken lebakunku. Kita menjadi saksi konon ya. Berarti kecatat sampean ya. Dadi ning lebakian anggaplah aja iya, aja majengan ning gesan ulun tapi majengan ning Gusti Panembahan Ratu. Bener ya, Pak. Oh, dau kelingan barang sampean dibuka masalah lalu-lalu melalui Pak. Aduh iya, bener. Ya. Lamung sekin pada mangkat mampir maning pindo. Ah, ini siapa maning? Mendi maning. Cicik ning wilayah Gempol ning Kakang Abdullah. Ya, sing nomor lorone dikongkon mampir ning Gusti Mahapati Manten ku bawa oli salam si Kanjeng Panemban Ratu onon kon mampir-mampir. Ya wis ora apa-apa bari pokok cepuk penginu kan mendi hari mampir mah. Hari mau mampir mah bener bayar ora bayar. Nah, ya. Bener Kang. Wis siap. Wis pegelen wis ilang. Pegelen ilang Kang. Ya iya Bu dikomandoni makan. Oh, mi yang sekian. Bami yang sekian nah. Jakarta Mas Yawan. Bakak jare sepuk lamun pengen gelis mentok mengumbai Kakang Abdullah. Enaknya mampai ini lama dhuwur. Lama dhuwur. Ayah ya mudune kan ancur. Wah, melalui baik ini. Kanter. Iya. Ya boleh? Ya wis tergantung ang sepuk bela. Ya wis ayo. Ayo. Ayo nama mampai lama dhuwur. Ayo. Suarane kepirang sing ketabian ketabian wakaje suki pari sawai gambar bener po bener nalon kaliwaton wakaji rabine lembu ya wong suki mau yang akan mangan ya lembu memanggil wong pindengan wakaji anaknya ning tariana bedol setan oh. Mame dinda bos martabat ajak lain bunde nok aja wong perempuan pulau nok susu deh aduh bapak panitia mabuyut baru minangkane bapak waski sembayar ibu isem ibu panitia dewe mama dinda bos martabak matur kesun aja lali selawase mimie sendi sing duwe nok lele pindengen aja lali seneng wong bangkir gedhi minangkane wong bangkir setu sing bayari wong tel kesetuge aja dikawin enak kaya apuk wong tenaga sari kamar mati wong tenaga sari setuge sampun kalen long non kita aja kesuwen kene nah bener bokat ketinggalan Kakang Abdul Kadir nah, ya boleh bener kita kan duru ya. Ayo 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 kok kata ayo. Wong saking kroya dewek singe manjayan acara lima ning kulane najan raganangka nanging batin wong bangkir setugel wong tenaga sari setugel mame dinda bos martabak dewe bapak waskine kedik panitia buyut waru dewek sarang ibu iseme kedik sing mirengaken
bareng sing duwe maju lancar kedik asame nok erna kedik sing duwe aran mama yang grewo pindahan aja lali sawase nok aja nok susi dewe ya Allah nak non wa Wak etel ning dina yen seneng beli kejagana. Aduh, sampene seneng ku atas nemu rezeki gede ta wak etel. Salam kangge kangge paguyuban Pencandrasari sing anane luar negeri. Ya kune wong seneng ku lantaran nemu rezeki bae taindane. Ya iya pasti, Wak. Hari pun lantaran sampean senengku priwin asale wak pengen weruh seneng ke kepo kulane wak kandane bari dodok dok disane wak ketel ngomong seneng Kantin Candrasari Waketel kan oli tugas. Iya benar. Kongkon pasang spanduk. Benar. Tonapi umbul-umbul. Iya. Oh, saban perapatan. Singawit perkotaan Sumedang. Sampai manjing pelosok pedesaan. Iya, Pak. Durung kapetugasan. Nembek tas jalanaken sholat duhur pegaweane wis pragat wis pragat salam kangen kangge bunda Santi sing lagi lara ati sing anane Erbil pisane sampean wis pragat tugas aku sampeane bayar uang ta wah ya pun kablek duit sing pindahne Pak Ketele bayar uang kok. Ya sementara sampean kan gawa umbul-umbul, gawa sepanduk kan bisa titik wah sampai kandekan. Patang pedati kok. Nah. Kenapa apa waya mene wis prangkat ayo manjing ning akal beli sampean ngomong. Senok pengen weru. Iya, Wak. Bisane pegaweane Wak Ketel prangkat. Bunda Santi minang kesing lagi narati sing ana ning Erbil. Aja ngali sareng nok kayireng manis sekedik nok wawat. Nok marah kang hormati berkat partisipasine masyarakat Sumedang nok masa sih iya busung oh wakete lagi enak-enak menggawe nok hei wakje lagi menggawe apa di kako basane jare rakyat Sumedang kok. Iya iya. Anu sun rakyat lagi masang umbul-umbul. Hmm. Oh, dalam rangka mengko hari pelantikanen Doro Bupati Anom. Iya. Halo, wis gelis ta cewa indane yo. Jare rakyate ku nak. Bener. Ya gelis mengko golongan saminggu-mingguan maning. Iya iya iya. Oh, ewa. Yen kayang kurma meneng jewa sampai jentul ning jondol. Endo cepet gawean ki maju urusane rakyat. Wih, gede cilik tua nom lanang wadon nak rakyat Sumedang pada kerja sama. Oh, ana semana waketel manek mengdubur.
narik-narik sepanduk, narik-narik umbul-umbul. Rakyat lho semenggawe. Masya Allah, pengen sampean kok sukatone sumringah raut wajah sampean. Wah, kok si sumringah. Jadi jujur emang sampean ku lagi menikmati konon wah. Kayang konon, no. Sebab rakyat Sumedang kumis menantikan jare wong jaman kian mah. Oh, yen Sumedang bakal diremajakna. Iya wah. Oh, Ndoro Bupati kesanulun wong tuane Senok bakal lumengser. Iya wah. Oh, mampan sing bakal ganti nih ya kakange Senok. Kakang Pangeran Arya Surya. Oh. Mulane kula rasa seneng, rasa bangga wa. Anane sampean ngomong kaya konon wa. Artinya bener-bener kaya dene Kanjeng Rama kesanulun iki ora salah pilih. Nunjuk seorang pemimpin kaya dene Kakang Pangeran Arya Surya sing bakal menggantikan kedudukannya Kanjeng Rama. Ora salah pilih wa. Apa konon sebabnya kula ngomong konon? Priwen kuno nak ayo. Kakang Pangeran Arya Surya kan wonge ganteng. Ganteng. Berpengalaman. Oh, pendidikannya dhuwur. Iya. Terus sopan santun kelawan masyarakat iki beli pala pilih, Wak. Alah iya. Kelawan rakyat jelata, wong miskin apa kok akur kabeh. Mulane kula banggane ning kono. Bahkan programnya mengkene, Jawa. Priwen jenok programnya kok? Lamun benjang isun wis duduk dari pemimpin anak ing Sumedang. Isun ora bakal turu lali. Alah. Sementara lamun rakyat masih akeh sing turu ning kolong jembatan. Isun ora bakal mangan enak. Sementara deleng rakyat masih akeh sing kelaparan. Iya iya iya. Isun ora bakal nyandang bagus. Lamun deleng rakyat masih nganggo pakaian cumpang camping jewa. Alah, berarti kayang kormanok semboyane kuwani bagus temen. Bagus pisan program lan semboyane kuwa. Iya ya nak. Oh, mulane rakyat Sumedang pernah titip pesen ngomong karo waketel, nak. Wah, jetulung sampeaken mengko yen Ndoro Bupati anom dan Pangeran Arya Surya wis ngancik dodok ning kursi gading singgasana Sumedang. Tulung jewa tutugaken pangwangunan Sumedang. Oh, sing berkat perjuangane wong tuane. Kaya dene Ndoro Sepuh, Ndoro Bupati kesanulun. Iya, Wak. Oh, kayang konon jare rakyat kuna. Sampai kaken konon, Wak. Insya Allah, mudah-mudahan kaya dene Kakang Pangeran Arya Surya beli bakal sulayak lawan janjine. Kuno jewa aja, Mang. Kan Sumedang aja wisana. Logone. Sing kayang apa sih, Wak? Ya Sumedang tandang kahayang. Artine? Artinya Sumedang ora kurang sandang karo pangan. Alhamdulillah. Pangwangunane selalu maju. Maju ora kalah karo Tangga Batur. Wow, kayang konon jenok. Mulane waketel titip pesening nok ayo. Iya. Ayo dukungan. Aja sampe nok ayo meneng kelawan meneng. Oh. Pasti nih Wak, senajan kula sedulur wadon pasti bakal mendukung sekuat tenaga. Jaring bahasanya nyah jiwanya raga. Kulit lamun belilah retak seset demi kanggo sedulur Wak. Yakin Senok ngomong kayang konon kok? Saya yakin-yakine Wak Kete. Berarti Senok kudu berbaur karo masyarakat nak. Iya Wak. Aja sampai Senok meneng baining pendopo Sumedang. Anjok mono deleng di pedesaan. Iya. Deleng keluk kesane rakyat. Priwen karayat ke anak keluk kesane. Iya, Pak. Sebab singaran rakyat awas nok hati-hati nok ayo ko ya ana sing pro lan kontrak nok. Bakal sing pro? Sing pro tentune siap mendukung gagasane Ndoro Bupati Sepuh. Iya. Oh bakal sing kontrak? Aduh nok. Lesek-lesek sekaten ya Wak. Kayang konon. Mencaci maki bener Wak. Yen Senok nenjok ning rakyat. Kuno oleh undangan apa Senok kok? Si masyarakat Sumedang gini. Olo, sedangkan masyarakat Sumedang lagi ana acara unjung-unjungan gini. Iya Wak. Teka Senok mana? Ning babuyut waru. Oh. Kian hitung-hitung kanggo nambah semangat waketel. Hitung-hitung kula ngupai adia karo waketel. Alah. Uga masyarakat panitia buyut waru ya dihormati. Dihormati, ya. Nak. Khususnya Papa Yuyun, ya Kakang Lura Gendon. Terus Kang Gomi Menes, Pak. Mimenes, Pak, sedulur dewek.
Bapak Tolib sing duwe wilayah Kroya, Aa Samek sing duwe maju lancar. Bocah pun duwe maju lancar. Ya Yususi sing duwe racikan. Mimi Trisno terus spesiale Kang Gus sing duwe luar negeri wah. Alah kuno. Ana Bunda Depi sing ana ning Hong Kong, Nok Kayu Ireng Manis, Nok Mariam, Nok Wawat, Nok Ida sing ana ning Taiwan. Kanggo Bunda Yati sing ana ning Hong Kong, Kang Redi Bayet Kacung Santai Kedik. Spesiale kanggo Nok Nani, Bunda Nanang Chandra Calon. Ajak lale Nok sing setia lan sejati. Siapa Jewa? Mimi Sendi sing duwe Nok Lala. Ta Mimi Sendi. Ana ning anak ya Allah, senok mah. Alah ikan Nok kakak. Mimi Sendi ning Gong. Iya, aduh sedulur kita. Senok mah. Mimi Sendi. Non Mi. Suwun. Sing duwe gula watu. Bunda Depi. Kanggo Aa Samek sing duwe maju lancar. Yayu Susi sing duwe racikan. Mimi Trisno. Kang Lurah Gendone diundang no, Mama Yuyun. Papa Yuyun, Kang Lurah Gendone. Mimi Nespa, sedulur wong langgen. Kang Urip sing duwe BRI. Bye.
Susi ya. Ya Allah. Nak kayu. Kula Wak. Ning pendopo Sumedang ki lagi repot. Iya Wak. Oh, para polmat Demang Sumedang lagi digotrak nakin nok. Iya Wak. Secandak secekle pegaweane. Oh, bokat ndoro sepuh kelangan. Oh, tentu nek ndoro ratu Aris Baya takon. Pasti nih Wak. Mangkat jasi ngesuk. Dibalik-balik. Waya beduk jenok kayu durung balik baik. Iya bokat Wak. Ketel jasi beli petak makini. Ya bisa ayo aja kesuwen ing kene ya Wak. Bokat Kanjeng Ibu Kanjeng Rama nonggo niku lah karo sampean. Ayo nok. Balik ning pendopo Sumedang. Ayo Wak. Ya Allah. Sore nakir sing ditakir sing ditakir godong pelasa esuk mikir mamena jue calon panitia buyut kuprak dewe sing ditembang minangkane Bapak Wasti panitia buyut waru boten kekanton sarang ibu isme kedit minangkane sing mirengaken sarang Bapak panitia buyut keprak ajalok digawe lamun mamena joy kade kedik minangkane calon tuan rumah nok nani sing duwe kantin Candrasari sampun lali bae maning kulane najan regane Pak Anggang Bondayati sing anane ngongkong kang lebih gaul bunda lebih gaul kedik apunten Kakang Randu Koneng. Sebenarnya kula kini kaget Kang. Setelah sampean ngumpulaken kabeh kolmak Sumedang ning tempat panggonane sampean. Ya jare kula embuh anang narempungan. Embuh arep musyawarah yani pendopo Sumedang. Ayu ireng manis sekedik nok wawat kang hormati kok kenang apa sekian sampean ngumpulaken kulmak Sumedang ning tempat panggonane sampean ana gawe apa iki Kang bener Kang apa sing diomongna mau ning kampeng artine sampean iki sementara Sumedang lagi sibuk dalam rangka pengangkatan Mas Raden Arya Surya kayak-kayaknya sampean tutup mata tutup telinga kayak orang dalam keadaan Sumedang sampun lali sarang nok marnya megede aja lali minangkana sarang limie suci kedi padahal Sumedang butuhaken artinya tenagane sampean Kang yang Sumedang ku maju mundure gumantung sampean. Nah ngapa sampean selalu meneng bae ning panggonan Kang? Rahasia apa sing terpendam ning sampean Kang? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah barokah Allah dinakiyin panitia buat baru Bapak Waski
sekarang ibu semeka edik sing royal dewe. Isun lan sirak masih diparingi waras jasmani sehat rohani. Okay. Siapa sing jawab uluk salam isun benjang ketemu karo dalan kemuliaan. Amin. Siapa sing ora jawab uluk salam isun hukum agama dosa. Benar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alon rayi alon. Kula ning ngaturaken matur kesuwun. Mamene jua sareng papene jua kedik calon panitia buyut kuprat sing bayari. Aja sekali-kali mutus sena hubungan tali silaturahmi. Bahkan wong mutus sena hubungan tali silaturahmi, mutus sena wong maduluran pada karone urang rezeki. Aja merasa bosen sira urip bergandengan tangan karo randu koneng. Boten kang. Randu koneng sementara ini butuh. Agem boleh kedik. Mamane bintang, mimine bintangnya kedik. Aja lali bening kulane. Mamai bintang sampun kale. Butuh karo pejabat Sumedang sing seia, seati, searah, sepikiran karo isun. Naing sedurunge isun jawab pitakonane sira, isun arep nitipna berat ning sira Polmak Sumedang. Mangga-mangga, Kang. Hati-hati mempelajari urip jaman sekiin supaya sira bidadi ganjele wong pinter. Jaman sekit akeh wong pinter tapi ora duwe bebener. Napake jaman akhir? Hari jaman akhir iku jaman sangkala benduk.